nebangaken nami kula Latifatun Nisa minangka ketua kelompok Kali nami kula Fania Duyanti nomor absen 31 kelas 8E. Nami kula Muhammad Asabin Putra Frian kelas 8E. Nami kula Sirajudin Nazar nomor absen 30 kelas 8E. usus. Nggih. Kados pundi caranipun damel keripik usus? Pertama, napa niku paling pertama niku diresiki. Gaji niku dibuangi. Matur dibuangi, pun resik sedanten terus dibilas. Waktu dibilas ditirisaken. Menapa kemawon umbarape kangge damel keripik usus? Kula piyambak. Bahan-bahan Bu. Oh, bahan-bahane ta? Bahan-bahane niku tepung kanji. Terigu, tepung beras. Sinten ingkang mbiyantu nalika jenengan Kalih lah. dateng pundi mawon jenengan masyarakaken? Paling tebih teng Ngoro. Pinten asli pun damel? Pirang tahun niku mang 15 tahun, kira-kira 15 tahun. Nalika panjenengan nyetel pabrik usus, Pabrik. Ya apa ki jeneng usaha kecil-kecilan. apa ana sing tuku saben dina? Wonten. Saiki ibu manggon karo sapa wae? Karo Mbak Tok. Nalika terakhir niki, Bu, apa bab ibu seneng dodolan? Saderenge ngiremen. Sampun niki mawon cetak semester lan motor sembah nuwun Bu, sampun paringi pedal kangge wawan rembug.